Kang wonten ing panjenengan sedaya kadang kirumatan gimana kon saderaning Patih Bujang Ganom ke sira sinebut Patih Bujang Ganom. Rikala semanten patih ingkang bagus. Bawa laksana Sekti Mandra Gunung. Patih Mijil saking Ponorogo. Ingkang pepasan ora tegas bapak karo padi ora tegas sisane kerido. Matarakan mater sepaduan rawuhipun Joshua. Jalang Kondang Kediri mater sepaduan Mas. Monggo saged pinarak. Iya. Hai.